kurang dek, nah aku mau mbok kongkon jengking mangan ku. Wes. Wes. Lho mbok tutul. Ya mau apa itu? Wah, lah mbok mbok tutul lho. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terciplok. Lek dawuh lah yo, becik sekarat aku wis. Aduh, bering kok ojek mbok pangan ae. Kayu nangis. Ya Allah ya Rabb ya. Romangan. Wis bismillahirrahmanirrahim. Manuhara suima inul daratista. Los, ayo le damis, bro. Baca apa iki? Ngeri le. Wong alasan ya iki. Jadi mengenang masa lalu. Lek damai ndek cilikane ngene lah es ares uta golek duit darane sonto lo yo yo wes salah ora peduli los lah ngene iki mangan jangan bayem bobor karo pelas karo pedo biasa lek damai nek rasin ora anu wes tak panggil petengku lesu kok omong ae. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga dadi kalung nger yo. Lek damis dikalungi lek japlek mau tuku iki 10 gram ning pasar merah. Ngono nah nger, sapi kok didol bolak-balik ora tau tukokno. Gregetak kalung iki lho ngene anu ki ora dhewe yo nger. Wis gak popo nrimo yo nger. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga dadi kalung. Jadi aku senenganku pedong ya. Masih nasi ini sawan banget. Landingi nek sing loroi mangan jari ini. Entuk dua engkau gue tombol nih ngono ya. Sing arani dewi ya mugo mugo kisim pangan aja. Dia ini kan enak enak. Ya sing mugo sing tombol dia ini dewi yang ger. Ngarani wong kok sak penak. Sambil karena aku kan enak banget ya. Jelas. Lawe asin-asin ya ini. Pedonya ya jadi tak goreng biasa mana gua asin-asinan ya kan kucing. Aku lesu nger ada sumban sate kro bener loh ceng kucing pitik ya Allah kusti pangeran mas.
banyak tuh cuma. Enak banget ya. Asin. Tapi aku seneng sing asin ya. Sambelnya kini seneng ngarepku, anak ngarepku ya cowok entah ya. Jadi aku nggak pengen ini kreasi ku dewe, kira aku gak nerok-nerok vlogger-vlogger nunggu ya. Vlogger apa ku jadul ya. Lek damis, wah fenomenal. Sontol lo yuk. Gurih-gurih, nyoy-nyoy-nyoy-nyoy. Pengen ya lah, pengen tetep. Bobor bayem. Bumbunya perak dan bumbunya sedudah nongok bekok. Ayo itu dimasak pinter. Enggak nih tak kok. Bisa. Enak banget ya di awal. Lah kamu tak dulang bek enak nih, jangan. Iya enak, kayak seneng. Seneng. Orang tak kayak moto. Orang tak kayak maroiku. Orang juga lombok ya enak. Jadi nek klan bayi mau juga moto nih. Amis. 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 Bayi kan udah amis. Pakno banyu nasar temai. Monyar-monyare gak ketok hitam. Gua buat tutup rambut ya. Hah? Nyalo. Tenan anak jadi awas masalah. Anak piro lu? Ciro lupatmu. Sinak. Petik kurang mangan. Cirianku neng kali kudungan apa nger? Budo ya pite ya. Genten anu sing mangan pite. Ada lagi nih nak. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ya Allah. Urip mangan koyok ngene kok direwangi ra karuan yer. Ya Allah Gusti. Wes golek sak cemplungan ae aja akeh-akeh. Engko nak akeh-akeh lewah makeh wis to. Sak cemplungan ae nger ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Masak buka kan? Gue sofren lagi ya. Dan kita kecil. Jepulnya lek damri kok mau kentir gitu ya. Manuk itu. Gue sofren. Pintek nerai-rai gitu. Kindek cilianku ki yang ini kinder aku mau manggung ini kinti guyu rapa rapa guyu gara sabi mengingis ngono koyo keluar. Wah enak banget ya, dasterku ya baru kan, dari temannya Rafa ya, Nafa, dikasih dia kerja di Bandara Soekarno-Hatta, Bandara Jogja, ini kalung elek damis 20 gram, itu kono Pak Japlek.
vlogger sonto lo yo yo lek gamis iki. Wes ngono ya nggih lho. Mangane lek gamis iki mangane wong desa nggih, wis mangane yo siniki. Ora yo aneh-aneh mangan opo, jangan mener, jangan bokwer, jangan bayem, jangan kangkung yo ngono kuwi nggih. Ora iso manjangan enak-enak koyok kowe undi merga ning aduh panganan enak-enak aku ora mbok kaki. Ngono lho sekali-kali lek gamis dikeki mangan enak ngono lho. Dadi ya rupes sapa ngono, Gar? Lek gamis kurane yo nggih yo isane yo mok video-video ngene iki yo nggih yo wis marai yo ndek anak cilik nggih mbok kongkon nggih video-video sing ngono kae aku yo metu-metu yo ngono kae yo nggih Mbah. Ribet banget Gar sama. Terus pengeluarannya banyak. Jadi ki nek umpamane metu-metu yo nganggo pengeluaran ya. Kan lek gamis anak ijek cilik-cilik yen ku nek lek gamis poya-poya umpamane yo. Terus piye anakku yo nek aku mbok delok terus ger. Nek ora mbok delok aku yo ibaratnya dodol nek ora pagi yo susah. Ibaratnya aku nek ngeplok ini kira mbok delok aku yo piye yo. Kok ndi polahku pengene isane mbok delok mbok tonton ini ki aku budidaya ger niki isane mbok delok ben piye ngono lah. Tapi yo eneng sing nyarani ngene yo ben yo ger. Sing penting lek gamis ora nyinggung perasaane dene yo ora ganggu golek pangane dene yo yo ngono yo ger yo wis aku ngono yo. Matur nuwun anakku sing setia karo lek gamis. Ora anak-anakku tok, lek ibu-ibu, bapak-bapak, paling yo guyu lek gamis. Conto lo yo iki jenenge artis cap gidal yo iki yo di komen ya lek ya ger ya di komen di abang-abang tutul lek gamis aja lali yo ger yo matur nuwun banget tutulan mungur ger muka-muka bakal di apa di bales karo sing kuwasa lek gamis ra iso mangan apa-apa ngene yo ger wis matur nuwun banget. Donga dinonga nggih muga-muga awakmu seger waras panjang umur. Muga-muga apa sing dadi klangenanem kelakon ya nggih didono sengkalane cedakno rezekine cethekno jodone. Wis ngene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus.